bako. Kowe iki ngapa? Anak maneh wis minggat kok. Begijikan. Kene kasuwuk. Mundak Kang Supan. Wes eling. Maju le. Aja nganti adi. Ayo, aja dolanan. Aku gah pangeran Pati dijak dolanan. Sampeyan wong tuwa napa bocah? Kaya wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditiroke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omonge ya dur. Munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih hinclak-hinclik. Gale kae. Wek. Ki bangsa kok angel men to isi. Cekel kok ya. Terus tuh. Terus pokoke kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Harya Sangguni ayo ndadake guguk pengresi paman marira biji wonten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar paman kepatihan kawula nok-non nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka anak Prabu kepareng wamiji dhateng wiswanipun ing ngabdi kepatihan nggih kepareng kula cumadung dawuh paman Plasa Jenar nggih katiparan hanggulisi paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman Harya Sangguni mula diake matur marang manira samendhang aja nganti ing karempit paman Patih Plasa Jenar menawi paduka anak Prabu ndang bab tata rakite ing praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok unca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non ndadosaken suka marang Utasutta raos sing manah boten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna angresi paman ngadhep ngarsane manira paman Patih Plasa Jenar kawula nok-non nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina sampun kula tampi dawuh sami-sami paman Plasa Jenar mugi kaprayogakna anggen jengandika lenggah madaning dadi negari Ngastina kawula nok-non nggih anak Prabu bapa nembaring Sukalima Bapa Tuna sarawujeng andika Bapa Premban katuran karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngastina Bapa Premban Tuna Bapa ing Sukalima Astaka Swanasila bertapa swalu kimbol sumorante hawela kawula muni nggih tansah pinaringaning kawidadan ing sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih
anak Prabu Duryudana. Sabulu tamya karya bombong raos sing manah mboten langkung kasecakno anggen ngandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten ing Datul negaring Astina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Bapa Prabandurna kasinggihan. Miwah Koko Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasecakno anggen ngandika lenggah wonten ing Datul negaring Astina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Astina. Kula tamya karya bombong raos sing manah. Koko Prabu mboten langkung kasecakno anggen ngandika lenggah. Kawula nok nggih. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang Raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yai Prabu ing Astina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Yayi kadangipun Kakang Dimas Kartomarmo. Oh lho diweji. Sampun boten kirang mriki pisanganipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula. Koko Prabu payaman kula, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang. Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang gantung sebo. Yayi Kartomarmo, kawula nok ngestaken dawuh. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat prayoga nunggul kadang ngarsane. Lho sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang rayipun Kartomarmo, Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke Eyang Mahatma Siwara Bisma sarawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Astina ngaturaken pasegan panagrami kunjuk kersanipun paduka Kanjeng Eyang Bisma ing Netalakanda. Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma sesembahan kula. Oh Mas Tunama sidang sekaring bawana langgeng. Iya Putu Prabu Ngastina puspane yang tampa asung paseganing Putu Prabu akarya bombong penggaling pun yang Netalakanda. Ya mongko sok baline kepareng apa yang ngaturake pudya pangastawaning pun yang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngastina. Kula cancang bucahing weni dumawahing wijang rumeketing mredaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Yang mugi pangestu paduka Handayanana gesangipun ingkang wayah pun Duryudana. Muga-muga apa kang dadi dawuhing Putu Prabu Ngastina anumusana yunggir Kurupati. Kawula nuwun matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun andadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Astina. Dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan tanpa pepoyan. Miwah boten paring pangandikan dhateng ingkang wayah ing Astina pun Duryudana. Yang menawi kepareng badhe paring pidhendhan dhateng ing wayah pun Duryudana. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menapa badhe paring tedukan dhateng ing wayah kula boten badhe suwala. Nanging menawi paduka Kanjeng Eyang badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah pun Duryudana. Lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang mugi kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing wayah pun Duryudana. Kanjeng Eyang jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara. Duryudana wonten timbalan wong sak negara Ngastina iki mestine wis padha wanuh. Wong sak negara Ngastina iki wis padha ngerti yen to Bisma kuwi jejer putra bumi negara Ngastina. Ngastina kene iki bumi kelairanku. Mula nadyan sawetara wektu pun yang mapan ning Netalakanda nanging pun Kakang ora bakal mentala yen to nyumurupi kahanan negaraku ora prayoga. Tegese negaraku ora tentrem, negaraku ora ayem. Kuwi klebu Bisma duwe tanggung jawab supaya gawe tentrem lan ayem negara Ngastina. Mula pendak-pendak tanpa nyaosi uninga marang Putu Prabu Ngastina, Bisma mesti tinju marang negara Ngastina. Bisma mesti tilik marang negara Ngastina. Sabab yen to aku bali marang negara Ngastina sarta aku sowan ana negara Ngastina kuwi ibarate kaya dene kebu ingkang bali marang kandange Kurupati.
praptaku ana ing negara Ngastina iki sayekti niti priksa kelawan kahanan negaraku ya kahanan bumi wutah getihku nanging bareng pun yang prapta ning kutha negara Ngastina kagiat sotaning penggaling pun yang nyumurupi akeh ngumbul-umbul sarta gendera ingkang pinajang ana ing kutha gara kajena bilih yen to putu Prabu nedhenganake pasewakan ana ing negara Ngastina mula kadreng rasaning pun yang kepengin muninga apa to sababe dene putu Prabu nganake pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang wis tumulipun yang munggah ning Datulaya tanpa cecala marang putu Prabu Ngastina nggih sepira keluputaning pun yang diagung pangaksama ing mengkono wis cetha apa ta wigatining pun yang dene sowan ning Datulaya negara Ngastina malah samengko kadreng rasaning pun yang daya-daya nyumurupi apa ta wigatine dene putu Prabu nganakake pasewakan kepareng hamba barana ingkang sejati ana rembug apa Kurupati sarta bakal rembug perkara apa yen dikeparengake pun yang nedya ngangrungake jangga nilingake karna nedya mastuti sabdatama nalindra Ngastina putu Prabu Duryudana ya putu Prabu Kurupati sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana dene kula boten atur ringa dhateng cekandika Kanjeng Hyang ora apa-apa putu ora dadi ngopo ing wigati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa mbok menawa ora ketang sithik atur ing kene yang ngetal kandha mengko bisa dadi cecala obor penggaling putu Prabu Ngastina matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan mugi adosna ing kawuringan wonten ing madyaning pasewakan menika krana kula ngempalaken sanggaring para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembag dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi Hyang Sabto hari ngepengker kula nampi sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-erenging Kutha Runggu wonten ing ereng-erenging Gunung Kutha Runggu wontene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi nggih menika winastan Wahyu Makutha Rama anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing sak erenging arga Kutha Runggu wonten Pandhita Mangasrama anyar katut ing namipun Begawan Kesawa Sidi Hyang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing arga Kutha Runggu nanging kathah para kawula para sentana para nayaka ing samya kerut larut samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kesawa Sidi lelampaning mekaten menika kula wau andhatosaken gugup raosing manah kula kuwatos salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana menawi kawula negari Ngastina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu ateges kula menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi para kawula mila wonten niyating manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana anggen kula nglembaken para sepuh namung badhe kula ajab merembag perkawis kawontenanipun Kesawa Sidi menika sayektos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana badhe kula jodak saking erenging arga Kutha Runggu nanging menawi Kesawa Sidi menika badhe andum kanugrahan tumrap negari Ngastina kula ikhlas kula lila Kesawa Sidi mapan wonten ing arga Kutha Runggu Kanjeng Hyang Begawan Bisma ing ngetal kandha wong mastu nama sidhap sekaring bawana langgeng Kurupati wonten dawuh sepisan kowe tak kandhani wataking Brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya wataking Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe citra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi pambeganing para pendhita dadi upamana pendhita ing neka ning sawijining praja kuwi ora niat bakal anjungking kawibawaning ratu nanging malah kamu negara mau merga tumraping pinandhita ingkang prapta ning negara ing kinarya Mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to putu Prabu ngarani anane Kesawa Sidi ning arga Kutha Runggu mono bakal angancam marang kalaindraning putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to.
nadyan pun yang ngental kondo durung nanti tepung kelawan Kisawa Sidi nanging gandeng aku lan Kisawa Sidi kuwi tunggal padha brahmanane padha-padha pendhitane ora-orane ento Kisawa Sidi bakal gawe rengka negara ing Ngastina ora-orane ento Kisawa Sidi bakal gawe bencana tumraping negara Ngastina nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngastina mekaten Kanjeng Hyang ya menawi kula mekaten mumpung sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangendhalipun paduka Kanjeng Hyang ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit liripun kirang komplit kados pundi Putra Prabu Ngastina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumurun ing kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama mongko kowe ora bisa nggathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa kowe ora iso nggathuk-gathukke marang sasmitaning dewa anyarengi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa ing kono ana pendhita ingkang ngaglar ya kuwi Begawan Kisawa Sidi kang mapan ning Arga Kutarunggu kula kok malah petunganmu malah marang Kisawa Sidi ingkang bakal ngancam negara Ngastina lha apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kisawa Sidi mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kisawa Sidi ning Arga Kutarunggu mau sayekti mung bakal paring katentreman tumraping negara Ngastina sabab ya Kisawa Sidi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama pepakem Makutha Rama ya Kanjeng Hyang malah priksa aku wis matur to putu yen to Kisawa Sidi karo Brisma kuwi nadyan padha-padha brahmanane tur tumrap Putu Prabu Ngastina kelawan Brisma kuwi beda yen Putu Prabu Ngastina kuwi Nalendra duwe kewajiban ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina kewajibanmu akeh kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun mula ora tau prihatin ora tau tapa brata ora tau meleng marang batinmu nampa marang sasmitaning dewa nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata saben dina aku nglakoni prihatin selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin mergo jiwaku pendhita mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi inggih lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah Punduryudana wong kang sinasmitan yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau mekaten ya dadi yen to Putu Prabu Ngastina kuwi entuk sasmitaning para dewa yen to jagat iki bakal ana tumurun ing kanugrahan teges Putu Prabu Ngastina kuwi ingkang tunuding dareng panguwasaning para dewa pinilih dening panguwasaning para Bathara kudu nggayuh wahyu Makutha Rama jagat Dewa Bathara paman wonten dawuh nggih nada namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah nggayuh wahyu Makutha Rama miturut paman Haryapa sajenar kados pundi jenyatanipun selaminipun gesang kula dereng nate nggayuh kanugrahan selainipun gesang kula dereng nate kedulungan kanugrahan terus carane wong gayuh wahyu menika kados pundi lah menika kula nggih mboten ngertos sabab sajek jumlek kula gesang wonten ing Madyapada menika kula nuwun sewu kula ugi dereng nate kedulungan kanugrahan namun nuwun sewu lho nggih mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pamanggih kula menika benten kaliyan pamanggihipun Kanjeng Hyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Brata Pawan Harya gadah pamanggih menapa nuwun sewu menawi panjenengan menika dipun sasmitani nggayuh wahyu menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa kula badhe nyuwun priksa sing digayuh paduka anak Prabu menika menapa derajat pangkat pusri negem bondo donya ora kurang tiyang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo donya menika tumrap kula sampun mujudaken wahyu mulyaning wahyu inggih sinten tiyangipun boten ngertos kan paduka anak Prabu Ngastina Ratu Sugih Brewu Mblegedhu monggo Ngastina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika tegesipun tiyang sak jagat menika sampun priksa bilih paduka menika Nalendra ing Ngastina ingkang sampun hanjayeng bawana
Sakmenika kula nyuwun priksa, lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek wahyu. Terus ingkang dipun upadi menapa? Jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah. Mboten usah ketayalan gayuh kanugrahan. Contonipun kathah Pandhawa menika wong salwangsul pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa. Mulya Kurawa mbangane Pandhawa. Menika ateges sampun dipun sebataken nek wahyu menika janjanipun boten gadahi daya menapa-menapa. Ingkang pitados inggih monggo, sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa. Kuse sengguni kula wonten dawuh penemban. Kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon. Yen pancen wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padang, coba jlentrehno. Saktenane wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon. Kanugrahan menika wahyu. Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kula nuwun sewu. Kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo, tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kalodhangan. Lah, saya aku tak takon karo kowe percaya ora karo wahyu? Menawi kula mboten, sebab tumrap kula wahyu menika ya kamulyan, wahyu menika ya urip sing seneng, wahyu menika kedunungan derajat pangkat. Nggo ngapa golek wahyu kena kekuwataning batin, batin kok dinaiki kekuatan. Batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir pletek saking guwa garbaning Kanjeng Ibu, menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak. Ngene ya Suman, kowe tak kandhani supaya aja nganti kleru dalanmu nggonmu njlentrehake babagan kanugrahan sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dienggo nyurung marang kuncaraning asma Putu Prabu Ngastina. Yen to Putu Prabu Ngastina kuwi kedurungan derajat pangkat, kedurungan bondo donya ingkang akeh, nanging yen to ora nate kedurungan wahyu tegese uripe kurang ketrima. Lho nuwun sewu. Sing ngarani uripe ora ketrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya. Sing ngarani uripe ora ketrima menika nuwun sewu nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakehan gunem tanpa guna. Wong ketrima uripe kuwi yen to kedunungan wahyu sabab kowe tak kandhani. Ngene supaya kowe ngerti ya Sengguni. Inggih. Wahyu kuwi wigati tumraping wong urip. Sebab wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang diparingake marang titahe yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas. Tegese ngene, rungokno kupingmu. Inggih. Upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik tumuli iso mangreh para kawula. Negarane tentrem, negarane ayu. Banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugrahaning saka sing gawe urip. Yen aku dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugrahaning sing gawe jagat marang kabrahmananku. Lah nek upama kowe dadi patih sing apik, dadi patih sing becik, isa nata parang para kawula pekasan Gusti priksa yen to kan kewajibane kang mbok sangkul mau pranyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti. Kuwi sinebut kanugrahan. Mondene kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge? Merga kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake sawijining bebungah. Ngene Sengguni. Upama kanugrahan mau winastan kanugrahan wahyu kanalindran. Tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk wahyu ratu, tedhak turune sesuk bakal dadi ratu. Nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh. Yen entuk wahyuning kabrahmanan, tegese turune wong mau bakal dadi brahmana. Yen to entuk wahyuning patih, tegese turuning wong mau bakal dadi patih. Saiki Makutha Rama. Kowe ngerti ora tegese Makutha Rama? Nggih. Kakang Durna. Sampeyan prisa Makutha Rama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita, kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babagan wahyu Makutha Rama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentrehke. Kula ndak dipepet rembug karo Kanjeng Hyang Bisma, sampeyan mang jlentrehke wahyu Makutha Rama menika menapa? Makutha
agemanipun piyantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodol. Makutha Rama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes menemban. Dudu Durna. Malah kula nyuwun pirsa, Makutha Rama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning Ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati pepakem Makutha Rama kuwi mujudake pepakeming Prabu Rama Wijaya ing nalika semana bisa ngratoni triloka, tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya. Pepakem Makutha Rama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya njlentrehake ngelmune Makutha Rama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika didak paringi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayodya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pangareping para kawula yen tanggane mranata kabeh nggunakake pepakem Makutha Rama sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja sak kepenakmu dhewe. Yen pancen Putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo aku mung tutur-tutur supaya sira Putu Prabu kuwi antuk dalan sing becik nanging wedine Putu Prabu ora kersa ngupaya menyang didunung ing Makutha Rama ya aku ya ora arep meksa supaya Putu Prabu ngupaya Makutha Rama sabab kabeh mau gumantung ana nglambe atining Putu Prabu Ngastina perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang Putu Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh Miturut Paman Haryapaksa jenara kados pundi? Menawi cara kula nggih tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana, mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa brata namung badhe nggayuh wahyu Makutha Rama. Langkung prayogi lenggah wonten negari Pranata para kawula. Menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu, ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang ilang suhipun. Pating slebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musik ing kawula ingkang mboten tinata krana tinilar nalindranipun upaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu. Panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula, mboten kok nggayuh dhateng pemareming pribadi. Menika tumrap kula mboten prayogi. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar. Sak mangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babakan Makutha Rama menika sampun ngantos dipun penggali. Boduna, wonten dawuh Ger. Kados pundi Werban? Kula namung kantun derek mangkipun para sepuh. Menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Oh, lole. Kentos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lha nuwun sewu Ger. Sejatosipun menawi putuning bapa ing Sukalima dipun penggalih wigatos menika ugi wigatos nanging menawi dipun penggalih boten wigatos menika gumantung dhateng Panak Prabu Ngastina leres ngendikipun Adipati Harya Sengkuni menika gumantung dhateng panguwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken nanging menawi paduka keparan lenggah wonten negari Ngastina prayogi langkung wonten dawuh napa kula kedah nglampahi tapa brata kedah nglampahi prihatos lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos. Oh, nuwun mangapunten, Ger. Panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan. Mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah. Momong dhateng titah menika kala wau, sarana nintimi dhateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan. Suci lair batosipun menapa mboten? Tumunten rai paduka rembak babakan prihatos. Tapa brata menika jatosipun mboten kok nyuwun dhateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan. Nanging menika hitunganipun bapa ing Sukalima tiyang lampahi tapa brata menika sejatosipun sesuci diri ngicaraken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lair saking guwa garbaning ibu saged suci lair batosipun mergi manah ingkang suci menika saged kapanjenengan kanugrahan tur wahyu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten ngaranipun titah
ingkang suci lahir batosipun. Nggih. Pinten-pinten kula kudu nglakoni tapa. Sekedhikipun yang nglampahi tapa menika kamandasa dalu kamandasa dinten nggih. 40 dina 40 bengi. Nan. Rencange. Lho, mboten nonton. Kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat Kamur Wengdat. Ngageng asmanipun Gusti Ngakarya Jagat, kani nyebat asmanipun wong salwangsul menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat Kamur Wengdat. Mapanipun wonten pundi? Gumantung dhateng lenging cipta panjenengan. Menawi panjenengan kersa wonten ing wana, inggih wonten madyaning wana menika. Menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau. Namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian, kedah sepi sepen merga kedah ning penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih sami-sami. Anu. Paman Haryo Wonten dawuh. ngantos bingung mangken kula badhe netepaken. Monggo nggih, sampun ngantos bingung. Panjenengan menika Nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngastina. Saged ngendikaken iya menapa ora. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Menika tumrap kula langkung prayogi anggen paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun. Nggih. Matur sembah nuwun. Nawi tetelo mekaten, ya Putu Prabu ana dawuh apa? dinten samangke kula nyuwun pamunten. Boten ateges kula mriku badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lan kula boten samangke paduka Kanjeng Hyang ketung-ketuwung. Nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula boten badhe gagas perkara wahyu Makutha Rama. Wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga. Badhe dipun tampi dening sinten kemawon inggih sumangga. Tumrap kula ngleresaken panjenenganipun Paman Haryo Sengkuni. Kamulyan derajat pangkat sampun regem. Kula butuh menapa malih urip kula wis kepenak. Urip kula wis robyan-robyan, mubra-mubru kekeceh brana picis. Kula wis ora kekurangan. Gunane apa kula kudu nggayu-wayu. Kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngastina. Wahyu tiba ning jagat ya sakarmu. Ora kula ya ora bakal ngerteni bab wahyu menika. Kula boten badhe bidhal wonten ing Arga Kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning Jawata ing wis tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep boten wonten menika kisah-sah kemawon. Kula nyuwun pamunten kula boten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngastina. Gunane apa kula do ngrekoso mapan wonten telenging alas. Manjing telenging guwa mung bakal tapa brata. Monggo durung karuan sing digayu wahyu menika makna menapa boten menika tumrap kula. Boten wonten kegiatanipun. Ya wis, yen pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh. Tur dasare akeh-akeh tembunge Bisma ngibarate sak kranjang koplak, metu talinganmu kiwa, mlebu talinganmu kiwa, metu talinganmu tengen. Sithik wae ora mbok agem. Yen ngono pancen sira Putu Prabu kuwi suwijining Nalindra iki segah nampa arah nampik pitutur becik. Yen pancen Putu Prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding wahyu Makutha Rama, wae ora gelem budidaya ngupaya tumurun ing kanugrahan. Yen pancen kaya mangkono Putu, gandeng rembuku ana ing kene wis ora dianggep. Rembuke Bisma ning negara Ngastina kene ngibarate kaya wong ngecomang gleming andar-andar ngendukur. Sithik wae ora ana ing diagem dening Putu Prabu Ngastina. Terus gunane apa aku mapan suwe-suwe ning kene? Aku nyuwun pamit ya Putu. Kanjeng Hyang Prabu boten langkung prayogi lenggah sawetawis wonten negari Ngastina. Wis cukup. Wong tuwa kuwi momong ati. Wong tuwa kaya aku ki momong ati. Nek aku mapan ning semenehing papan mongko atiku seneng, aku bakal betah ning kono. Nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe, aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe. Nanging jebul rasaku wis ora kepenak, atiku wis ora jenak, pikirku wis ora tentrem, uripku wis ora ayem ana ing kene. Nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma. Aku nyuwun pamit. Yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo ora apa-apa. Ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat. Sajaipun Kanjeng Hyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wara wonten ing pertapan Ngetal Kanda. Inggih, kula niku ya gumun. Wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih.
Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu kok ya rawuh enten ing Datulaya. Kula menika menawi wonten Sang Mahatma Siwara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los utawi mboten sekeca mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembakipun mangke ndak nyenggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh menapa malih kula menika sami-sami pendhita kula menika sami-sami brahmana nek nganti cengkah rembuh karo Sang Mahatma Siwara Bisma kula menika blaka suta Dipati kula ajrih kula wedi. Inggih Kakang Durna mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampean wae iso njlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik ya mengarang mawon. Oh ngoten nggih. Mboten kok saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut petanganipun Kakang Durna kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae nggayuh kanugrahan menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negaring Stina. Sampun nggih, lenggah mawon wonten negaring Stina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula. Kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Boten pitados mboten. Wit biyen tekan saiki kula menika mboten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, nek sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita niku kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Saniki kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa? Wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sapriki niki dereng wonten sing ngertos. Wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung mengaran-aran. Wahyu menika namung disipun sagedipun sebat ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saha Karang Pradesan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kamituaning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir sawah. Do goleki cloroting wahyu mengke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Lah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu niku lintang alian. Oh. Clorat-clorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng wahyu clorat kok wujud. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti. Dik mate nek pas musim kuwi apa? Pendhita kok anu nek pas wanci ketiga nggih niku sampeyan ora usah dadak ngenteni pilihan lurah manglekar teng lapangan. Mengke jam 1 bengi niku clorat-clorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampeyan kanugrahan menika ya kampukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika sak mujudaken satunggiling wahyu. Wahyu ingkang minastan wahyu kamulyaning urip. Ngedhep dhuwit akeh. Derajat pangkat sumanding. Lho, jejer bojo ayu. Wah, wis ora bakal kekurangan. Anak-anak do apa-apa keturutan. Lho, niku wahyu ning kamulyan ora dadak Makutha Rama apa? Ya nek ukurane pas. Makutha Rama ki nek ukurane ora pas, sirahe ukuran 58 kok Makutha Rama ukurane 57 niku ya ora iso mlebu. Nggih. Ngoten Kakang Durna. Leres ya. Nggih, nek ngaten panjenengan cocok kalih kula. Cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi. Lenggah teng negara Ngastina perkara Makutha Rama ora usah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka parisuka andrawina rupian-rupian dareca nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyam-uyam. Apa? Uyam-uyam kok uyam-uyan. Lho napa mboten gleleng. Wis karo kitung dik. Sapa sing liwat duncali. Klitik dikenekke sirahe. Mengke rak nesu. Nggih Kakang Durna. Nggih menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayalan gayuh kanugrahan. Kula nuwun sewu. Cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimbak puntering madaning Datraya menika nggih anak Prabu Ngastina. Wonten menapa dene Paduka majengaken Paduka kabyan loro. Yayi.
Esunipun wonten ing salebeting dadola menika kala wau kula angen-angen dhateng manahipun ing Ngraka piyambak. Ingkang Eyang Martasiwara Bisma sampun ketayalan rawuh wonten negaring Astina. Wigatosipun namung badhe ngemutaken Paduka Kyai Prabu supados anggayo tumurun ing Wahyu Makutha Rama ing mapan wonten ing Arga Kutarunggu. Ewa dene Paduka Kyai Prabu uga mboten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutarunggu sakmangke ngaten kemawon. Supados damel lega penggalipun Kanjeng Eyang Martasiwara Bisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Kyai Prabu Ngastina. Ngamuti bilih kula menika senopati, bilih kula menika nayaka negaring Astina. Mila menawi Nalendra menika gadhahi panjangka sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau. Dagesipun kados pundi? Yai lenggah prayogi kula ing bidhal wonten ing Arga Kutarunggu. Menawi leres ngendikipun Samad Martasiwara Bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados kelantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama. Kula ing badhe ngadhep kalampun Kesawa Sidi badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Sadewa Bathara. Kula Prabu sampun marambah makaping-kaping anggen Paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang rayi Ngastina. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Menapa ing sampun Paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ing batos. Menawi ngantos selak manah kula sampun ngantos kula sakmangke pinardawa anggenipun suwika ngersa Paduka Kyai Prabu Ngastina. Bareng Paduka sakmangke Kula nyuwun pamit. menapa mboten langkung prayogi Kembulundra Wina wonten negaring Astina langkung rumiyin. Bab Kembulundra Wina pinanggih wingking ing langkung prayogi. Kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalampun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula. Kula ngaturaken Makutha Rama dhateng Paduka Kyai Prabu Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Kasekecakno ingkang prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi. Sembah kula ingkang ndherekaken Sengkar Paduka Kakang Prabu Karna ngawuh supaya angodol tindahing Kakang Prabu Karna ngawungka prapting ereng-ereng ing Arga Kutarunggu. Nok-nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal wasilan. Bawatuna Wonten dawuh nggih. sampun ngantos nikahaken dhateng pun kadang-kadang kula Kurawa. Menawi wonten akalipun Kesawa Sidi kula semanggaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidi mangke kajengipun rampungi dening para sata Kurawa. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Kartomarma wonten timbalan ing ngadhawuh. Budalna kang padha sebo jenenge ingsun kondur kedaton. Kawula nom paramadal pasilan nyun tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lah kok jebul nganti kewetu ucape Narpati Basukarna mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngeswangsane Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguhaning Narpati Basukarna kudu iso mboyong pepakem Makutha Rama ya. Wis dadi ucape Narpati Basukarna nganti tak silhaki bakal tetel kaprawiranku tetel kasatriyanku. Luwe-luwe bakal asor kalendraning nata ing Awangga. Begawan Kesawa Sidi, aja kaget. Aku ingkang sowan ana ing Kutarunggu nanjake babagan pepakem Makutha Rama Kesawa Sidi sidam. Sekaring bawana langgeng Anoman ndadekake kejut penggalihku apa to sababe kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sada iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sagedhagan iki. Lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi mongko aku kuwi pendhita gunung. Sira ing ngengus arep marang ilmu babagan kabrahmanan teka dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi senggana Maradyaki matura apa ta ingkang mbok upaya apa ingkang mbok upadi. Dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning Arga Kutarunggu kene Mayangkara. Iya, penembelan. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Menapa ta sababipun dene kula ceciklu wonten ngersa Paduka Sang Mahayogi krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng Paduka Sang Penembahan Anoman wonten timbalan. Yekti aku kuwi pandhita ingkang kuthung ing nalar cingkranging samubarang.
nanging sabab apa sira darbe kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani nuwun mapunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun mestani wonten pundi papan cumandha ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejagan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni mila mboten aneh menawi tumuli ingkang abdipun Anoman nderek ciciklu wonten ing pertapan kutha Runggi mriki Mremban yen to pancen kaya mengkono marata gage apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen iso sing jeneng ilmu ning menungsa kuwi winates ora ana menungsa ingkang sampurna senggana uli nuwun sewu Mremban ingkang badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Mremban lho uripmu ingkang kepiye ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos hingga sapriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tegesipun sampun kepengker tebih lelampan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun kula menika umuripun sampun boten saged dipun wilang kula menika sampun boten saged dipun mestani pinten umuripun Anoman nanging nggo sapriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Mremban kula sampun kewowoken nyawang dhateng kawontranipun jagat kula sampun kewaregen nyumur pidhateng mubah musikipun titah wonten ing Janaloka kula ingkang kula ajab printen pantraning dalu mboten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Mremban menawi paduka mangertos wancinipun menapa lajeng dintenipun menapa taun pinten kepareng ambabaron ingkang sejati Mremban Om Mastu nama sidang sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan yekti apa kang mbok takokake mau aku ra bakal wani wangsulan liripun kados pundi ya senadyan aku mangerteni nanging sayekti ora bakal kababar kawursita ana ing lesan krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu sayekti padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti sabab pati uriping menungsa kuwi diasta dening panguwasaning Gusti Karya jagat luwih-luwih ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teka dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman ngerti ya ingkang nandhang lara wae padha golek tamba supaya iso pinardawa uripe ingkang padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya iso pinardawa uripe nanging sabab apa dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teka malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggana ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wong dene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya aja pisan-pisan sira wani gresah gresula luwih-luwih takon besok kapan mangsa kala patimu ana ing jagat iki sayekti kang kaya mengkono cetha lamun sira ora percaya marang panguwasaning dat kamurweng dat ngerti ya Anoman wong urip kuwi wong dagang tuna andung bathi yen bathi-bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa sayekti wong urip mono tanpa pawitan urip ora njaluk urip ora utang urip ora nembung mung sak derma urip dening peparing ya kuwi sing gawe jagat mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar tegese ngene kowe dadi urip ana ing alam padang dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah dadi wong sugih kowe ya nampa dadi wong melarat kowe ya ikhlas
kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe. Nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu, sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula. Contone wong kang kekurangan, tumule ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat, pendak dina amung gresah gresula, malah ana ingkang wis wani ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ing kekurangan mau. Kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane, bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas. Mula senggana kabeh kang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik, lakonana kanthi apik. Aturna panuwun marang ngersaning Gusti Ngakarya jagat dene kowe kaparingan yuswa panjang. Aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu. Kuwi ora prayoga. Jaran pati uripmu ngono diasta dening panguwasaning dat Kamur Wengdat. Dene ana wong kang bisa batang besok kapan pati uripmu, ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta wis wani ngembari marang kekuwataning sing gawe jagat. Mengkono Anoman, munggo apa iki mbok takokake mau, aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono Senggono. Sareng kula nampi timbalanipun paduka penemban, sayekti kadelu mamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan manah kula. Malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisiping tanduk anggen kula nambuhaken babagan gesangipun pun Anoman. Wis Anoman sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising Senggono ning jagat. Ingkang wigati lakonana kanthi merdika rasamu nggih ngestaken dawuh. Senggono wonten ing balan. Dina iki bakal ana dayoh pertapan Kutha Runggu. Nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutha Runggu. Ladenana apa pekaremane dayoh mau turutana. Nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi. Sabab iki wancine wanci bedhug, aku bakal manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug munggah ning sanggar pelanggatan. Aja kok jamak lumrahing kita swantah nadyan kutu-kutu Warangatoga, aja nganti caket kelawan lenggahing Kesawa Sidi. Trawaca dawuh paduka penemban pareng ngono kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni surtiti ngati-ati. Lah kok malah aneh temen. Ing antas aku munggah ana ing Gunung Kutha Runggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutha Runggu. Lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman to piye? Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripih daerah ning kasantosan. Wonten menapa diri paduka kepareng tedhak wonten ing ngarga Kutha Runggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutha Runggu mbeta sanggane para kusata kula warantak-arantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti ya? Yen manata ing Awangga iki minangka dadi dutaning Yai Prabu Duryudana, pengawak Ratu Ngastina. Lho ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Wigatosipun menapa dene paduka kepareng pinanggihan Sang Begawan Kesawa Sidi. Mung bakal nanjake kelawan wawarta ingkang sampun wis kondhang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Mula kersaning Nyai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutarama sarana nata ing Awangga. Anoman, wene ana dalan. Aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyuwun pangapunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandhita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krana sang wiku dibya nedeng lampah manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat. Anoman ingkang pinasran supados mangsul kula utawi ngunduraken para tamu-tamu ingkang badhe pinanggihan sang wiku dibya. Kosek to. Kowe kuwi apaning Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho lah dalah Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi wis dadi pendhita ning Kendari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngersaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ing Kakang Mayangkara. Lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadak, durung pernah. Nyuwun pangapunten.
sampun dados anteping tekadipun Anoman kula mudi ngelmu menika boten dipun ukur kalian kathahipun yuswa watung tasih saged kumrembyah astanipun ing ngadi saged jangkaken suku saged pikir kula badhe tetep nggayuh kanugrahan tuwin nggayuh ngelmu nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing parden paribasanipun tartemtu boten kitang sekedhik nggadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika mila menawi Kanjeng Sirwani ngawangga bareng pinanggih kalian Sang Kesawa Sidi nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon kepiye sanes dinten kemawon lho kok sik to kowe nyawang aku katon apa panjenengan Gusti kula ing ngawangga lah mesine kowe ngabekti karo Nalendra ngawangga mesinipun mekaten jur kula abdi panjenengan kowe semingkir nun kowe semingkir mboten saged sinipun lho kowe dadi palanging Narpati ngawangga nyuwun pangapunten mboten dados palang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi ora sakakean gunem tanpa guna semingkir aja semingkir yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarna yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku senggono alah dalah nggugu karepe dhewe manus maning jajaran lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati ngawangga nyuwun pangapunten kula dipun dawuhi menawi boten dipun dawuhi kula boten badhe wantun kados mekaten yen ngono cetha kowe wani karo Narpati ngawangga sing tak wedeni apamu Ratu ngawangga Kartamarma wonten timbalan rangketen senggono nggih Oman glelek ngelembok badhet kula wae bilang-bilang rasaku kan banget kula ora gelem bali saka kutha Runggu babati gamanmu piye babati gamanmu apa jilablato jablata ibake pojo-pojo nek liyane to cepeleke lha apa iki lah dedul mogati dedengkote pala kula ayo durma gati arep apa jebul cacamu dibano ot elok edan edan munyuk ceko apa iki ya cegak apa babang kedepe ora pecah yo nggo gaman enteni kene bedo sirahmu dibano pancet sepra sirahmu edan ayo golek sing landhep oke glaji sirahmu dibano awas kowe bocah edan gak tedas cucuk cetok ayo dibano usaka kok aneh-aneh ya besak kecekele gile-gile bangunan e ya seplok kowe edan ayo wis entek golek liyane tapuk sadar ae dibano sanane bocah ora apa-apa ayo Wan ono barat aku balesen aku ijek bilang bebalang nek jauh kalah karo kowe aku pekelan pati Durma Gati nek kali kalah karo kowe aku ilang bebalang tenan wayo kowe apa aku sing bakal mati uluh saiki kok kula niku ora iso menang Musa Anoman arep Anoman niku saya tuwit saya suwe kok saya tuwe saya suwe umure saya tambah ning nyatane saya digdaya ayah wah ora ngomongake jaman nom biyen dadi gembong mangliawan saniki tuwa ya ora sudo kekuatane lho manggaken tangane atose ra jamak-jamak kethek kok ora sudo-sudo kekuatane Kurawa niku nom-nom anggere muni sore ra ndek kekuatan wis dientek-entekke esuk Kak mula sore ya ora ndek kekuatan Surtayu inggih Man kalah kawon Man wah ngamuk muyuke mere-mere kula dibantingi wah banting nengen wah kula semanggaken Man kebiyen Kurawa niku mboten ajeng menang kalih Anoman mangca bidhewe mboten dados
Karta Denda. Iya, Mas. Arang-arang metu kok metu. Metu pisane mbayari larang. Lho semangka. Mungsamu sapa Hanoman sami mawon musuh wis siji Hanoman. Dadak werna-werna ora. Cilaka, cilaka. Durma gatike, Wan. Mungsuh Hanoman, Apa, Wan? Lah ya wis ken biyen. Hanoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca mingijit. Elok ya? Elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Anggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Ndekno kok perang pun kula nggawa bendho bareng, Mas. Nggawa bendho kula tutuke bles. Anoman iku kedhepe ora. Bendho kaya ora landhep ngene lho. Heeh. Sing kedua nggawa glaji. Pusaka kok graji Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silahe muk mboten napa-napa. Edan. Nilih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telagel kula kentekan akal. Nggawa apa? Sandal. Sandal Anoman mlingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kayang-kayange bles. Kula nganti bengos lho. Wah. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Maksud wonten kudu. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wae toban, Mas. Bane kula dicandak banteng teng anu napa? Wanteng rai kula ban-ban ici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho, cidera. Ciderangan. Si durma ganti cidera. Apa. Panu tuh. Apa. Pasok. Wes. Oh. Apa. Pacar. Tuh. Apa sing nganti ra ndadak minta pertolongan? Parah. Mlebu gedhe kok. Mungsuh Anoman mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatining Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Wi. Seseng isen iku lho, wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kowe aja girang gemuyung. Wis iso ngundurke Kartomarma Susurtayu karo Kartodenda. Iki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Citraksi. Tutu. Sapa? Cidera. Lho. Citraksi. Kau gak kelakon mama. Mati. Draku ngecuk cangkeng. Tata cangkeng. Sirahmu. Citraksi. Dasar kekoran. Asu Anoman. Kowe. Iya, dasar Pornyoto. Kowe iki aja nggel-nggel-leleng. Aja gem-gem sisirahmu. Iso ngalahke Kartomarma Surtayu karo Kartodenda Tata amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neng iki Senopati Ngestina Raden Harya Citraksi. Ora lakon mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang wandang. Ora sembutu alole omong. Ayo tak yo. Ladino Anoman. Cerewet. Lah kono men kari omong iki sing tumandang ngrek. Ngerkoso waduh.
Ye, nggawa tumbak. Ye. Nggawa tumbak. Nah, ngono kuwi. Si anu-anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya, Dik. Keketiban papapanahku. Orang jeng. Jengket. Tutup. Tutu jengket. Lah apa? Glecane lho. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju ngakerak nyawamu. Wis diculke. Nah, Diculke. engko nek mabur. Wah, tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Apa ora? Nantang panah-panahan ora aku apa piye? Soriwan lah. Sampeyan nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele. Sapenae dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi nih. Wis kebacut tatoke. Wis ora. Ditoke ya sing ngomong-ngomong ana. Kula niku nek ngetoke kudu entuk mangsa. Iya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Nur. Maju ora le? Nur. Maju ora? Wong suwe Anoman mang minggir lo traduk nyuk monyet dianyat-anyat. Ngatasi iki mengkewan kok digdayamu kliwat ukur lho mare jandran. Urawa 100 cacahe bubar mawut ora karo-karuan mungsuh munyuk sak gegem gedene. Rasaku kan bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati candhak. Bondo nawak rantai nggo golek kambil kowe. Wah, iki nang ngene iki. Ya heeh wis lah. Heeh. Wanggere kowe beker prindang-prinding. Wah, wanggere mringis terus cuar ngono kuwi. Wah, githokku iso mengkorok. Ngopo? Sapa? Aku kok. Waduh, untukku kedadak mit. Oh iya. Iya. Weh. Iya, ayo ngidung. Ya Allah. Ya. Oh. Ayo iyo. Piye Dur? Ngaso perang niku ngangge ngaso barang. Perang kok terus-terusan ambyar. Tak dombani le aja nganti kalah. Mboten ajeng kalah, mungsuh munyuk kalah isin. Yo, hai. Wait. Cengengesan. Geguyu to. Yo. Telateni wae. Wis ora kecekel.
kok rangi Rama iki. Sampeyan wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa ana wong moyak munyuk ditiroke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omonge ya dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih hinclak-hinclik. Galo kae. Kowe. Ki bangsa kok angel men to isi. Cekel kok ya. Terus tuh. Terus pokoke kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Kok bako. Kowe iki ngapa? Anak maneh wis minggat kok. Begijikan. Kene kasuwuk. Mundak kangsupan. Wes eling. Masule. Aja nganti adi. Ayo, aja dolanan. Aku gak pangeran pati dijak dolanan. Abang Karno mawingis-wingis katon randeping Trisula. Muga markata lir kabaranang. Paman Arya wonten jauh. Pripun ngabar peperangan? Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, Nggir? Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Surasekti kalintang jayaning perang inggih. Mang wis padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara wira jagat Dewa Bathara. Lajeng kados pundi? Nggih, sakmenika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kaliyan kula pripun? Sampeyan wis sagu ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Nggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika ora kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten samangke dipun ginakaken kemawon. Pusaka ngawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman mboten saged tan mboten badhe kuwawa nadhahi Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutha Rama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumunten panjenengan badhe kondhang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dhateng Nalindring Awangga Adipati Basukarna. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan mboten sawi geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto sakesawa sidine nek perlu. Anoman mati Kesawa Sidi tenganing mati pepakem Makutha Rama badhe dados gajuhanipun Nata Ngawangga menika langkung prayogi. Latus minggah. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iya, Mas tu nama sidam sekaring bawun langgeng. Lah kok dadi kaya ngono, Narpati Ngawangga nglepasake Kyai Kunto.
Mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ning dadaning Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu apa ora kubar pertapaning Kutha Runggu. Sak pepundhenku Sang Begawan Kesawa Sidi. Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengguni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwahyane mangsa kala lan durung wancine. Aja nglakon dosa tak saut Kyai Kunto, mbuh dadine kowe Narpati ngawungga. Nata Jayanata imbang yen padha-padha senggana arepa kowe kondhang dadi senopati ning jaman Rama Wijaya. Kowe wis lalu mangsane. Iki jaman saiki kowe ora bakal bisa. Aduh, lho. Kenging menapa nggih kok jelih-jelih. Bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampanipun. Ngantos kula menika ndahar aturipun Maman Sengkuni kula kirim ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman yang disaut karo Senggara digawa mlayu. Munggah wonten ing Dirgantara Paman mati kula Paman kula kecangan pusaka kula ora iso urip kelawan didamel sabar kemawon sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning mati menika sampun sandanganipun wong perang panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trambil wekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman sak menika dipun beto dening Anoman lantulan sabar to nggih sabar terus Anoman ajeng napa pusaka niku kanggo ngopo tur dheweke wis mandita dheweke wis brahmana wis ora kepengin gunakake pusaka pun sampeyan mboten sabingung ngawangga tasih kathah pusaka ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto dipun leremaken manahipun dipun leremaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samangika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga Kutha Runggu ropyan-ropyan seneng-seneng suka-suka parisuka Dareca ngunjuk ingkang seger. Mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk, mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Panjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi rumanti siyaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun rumanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah monggo mboten sah digawe sedih pancen wong gerang menclah-menclah ucape niku sampean niki wong kula ngetoke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean pangalamun kula nglepaske Kyai Kunto sampean mau ngandhake nek kula ngetoke Kyai Kunto iso dadi Sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi kula pikantuk wujuding pakem aku Rama ning bareng saniki Kyai Kunto ilang sampean ora nglipur atine Basukarno malah aku tok jak ropyan-ropyan seneng-seneng diajak ngombe diajak dahar mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi sampean iku nun sewu wong tuwa nek kula pikir niki sampean iku bayi napane orang ngerti to Narpati Basukarno kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka nek ajeng seneng masak seneng nek ajeng mangan enak ngombe seger mangan enak ngombe sing seger ora butuh sampun karo sampean nuwun sewu menjenengan ajeng tindak pundi nggih ajeng tindak pundi niku dudu perkara sampean arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Patih Sekuni dhewe-dhewe Kurawa dhewe Narpati Basukarno dhewe